timbangane ngutha wong situk sing sregep ngaji. Aduh ngutha wong 1000 sing gak tau ngaji, gampang disasar-sasar no. على نبي محمد. Temriki jaring Nabi niki setan niki iblis nggih. Nek wedok iblis nggih. Nek lanang iblis, nek wedok iblis nggih. Lah temriki setan niki sambaten Kanjeng Nabi. Tambati setan menjangjeng Nabi. Sambati ana apa faqih unutayan musyariat wahidun kang siji mutawarriun mati tegese mati tinggal haram iku asyadul banget ala syaitan ing atase setan min alfi abidin katimbang 1000 wong abidin kang ibadah mujahidin kang teman-teman jahilin tur bodo wariin kang hati-hati. Jare setan ten Kanjeng Nabi timbangane nggodha wong ngaji situk, wong sing ngerti ngaji, krana wong niku golek ngaji. Timbangane nggodha wong sing iso ngaji, wong sing gelek ngaji situk, atuk nggodha gampang nggodha wong 1000 ahli ibadah, sregep ibadah, salate sregep, jamaah sregep, sedekah sregep, tiap tahun berangkat haji, tiap tahun niki umroh, tiap bulan umroh, dadi setahun ping 12. Tapi bodoh alias BODO alias bodoh ben goblok nggih. Sebab gak tahu ngaji. Atau nggodha wong sing kaya ngoten-ngoten niku Kanjeng Nabi 1000 wong gampang timbangane nggodha wong situk sing sregep ngaji. Aduh nggodha wong 1000 sing gak tahu ngaji, gampang disasar-sasar no. Niki makane wong akeh boleh ngaji, boleh umroh, teko omah gendahan nggih. Sebab gak tahu ngaji, Pak Kaji gak tahu ngaji. Niki Allahumma sholli ala Muhammad. Atau nggodha wong sing bodho-bodho, wong situk sregep ngaji angel godho-godhoan. Nyasarno angel disasarno jari setan, jari Kanjeng Nabi. Angel disasarno kaya sampean ngene ditelusup-telusupno angel sebab helm ngaji. Niki setane angel, nggodhane angel, dikongkon wong ditulari kesetanan supaya dadi koncone setan, iso dadi kesetanan angel. Dan mriki Kanjeng Nabi malih dawuh fadlul alimi, fadlul alimi kautamane wong alim al abidi ngungkule wong kang ibadah kafadlul qamari kaya kautamane rembulan lailatul kautamane rembulan lailatul badri wangine tanggal purnama malal kawakib ninggal
Wenan ngarekake lentang-lentang. Wong kiai niku wong sing duwe ilmu, wong sing gelem ngaji karo gak gelem ngaji. Niku jari Kanjeng Nabi bagaikan bulan dengan bintang. Niki bulan purnama malam 15 rembulan, malam 15 bulan nek ngeten iki peteng enten lentang kelip-kelip kemuyup wake sampeyan ngelawasno lentang. Barang metune bulan purnama lentang gak sampeyan wasno, mau nguasno sasarane rembulan. Wong sing duwe ilmu karo gak duwe ilmu, wong sing gelem ngaji karo gak gelem ngaji, iku kaya bagaikan bulan dengan bintang. Sing rembulan iku wong sing gelem ngaji, sing gak gelem ngaji iku lentang, kelip. Krana ilmune iku mang gak gelem ngaji, iman lan islame kelip-kelip, angel gampang godanane karo setan. Ayo selawat Allahumma shalli ala Muhammad.